duang sembah nuringun kapur kur sangar pengerat sahanang ingkang meringkanang sihin tasi piun Buku kang sawung mastu bromo sidem tawik nomastu silat merimang jagat karono siram dondo kawisisaning disono sono sinamung lang blotus tumastus tandur lambaing dudo jinantur tutur katilo tulo tulak melap deng baratio minun sitong opo maparam niskolo karulu kiotim yang jamban buruo binar ditameng lalu tomang gerkap asur aning gubito kang bunren geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung sang rengoto sebebiar dumadining payang purwo berwakaning kondoli narik peruntuting boso dungeng kuno ngemusu roso yang dinara soyo karaus mulat say rohang roso mani uring diroso rumongsong rumang sani lirjal mo ngilu koco jarwewe sernakut caing jari tulo becewus gemelar joning pakliran iku sejatin hamrik sani pagaran ringgit purwo Suryo condron darim yang kartiko pinurbo kudrating kawoso barilah trihangi dari bawono purwo tegentuk sino gilir kemanti teman tadi petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar teman karko isi rambun kaya jawab hati ngerembiah dadyo padangin kutu-kutu walang atogo bulun wonom yang bulun doyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawang asun nari sanggiwang rawi hingga ngasa merbawani jagad mungging jagad wetan tu mungup-mungup mungging hangraning kukirabang merengangah lamun kaiksi ayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sanggiwang arko katung semua belak kanan kiri ngabang ismu jenar kapra bawang asun nari sanggiwang basonto tanung tepuk atau mijo oroyo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pujuin gunung kedemulan gendanu kasih dan perabahan cono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dan muselain kaulah dasi dan rasangku kaya bugo garap tegal sawai anglo seluruh tarma pedut disinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring rojo kayane samane honopi rembakan somoro wangi sanggi mangarko saya dangu saya inggil katur senar jagad puskaton melok dimingin kebar papat lor kidul witan kulon senar jagad kang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parantini tatan madani kekuungin projo ing astino ya projo ing guru janggulo ya ing liman benawi ya binatan projo ing gajah hoyo pramila kundang negari ingkang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah aripah karto toto turaharjo
dasar negara gedhe bare padhang jagate dhuwur kukusé turta adoh kuncarané turta kasusreng Mancaprajo. Lah, sinten to wau? Ing asta pusarané ngadil brut sing astuna warangkut sapa dosa namaning Sanata. Dosa raning 10 nama Mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana. Ya Prabu Joko Pitana, ya Sang Jaya Pitana, ya Gendari Suta, ya Dasratmaja, ya Sang Tripamangsa, ya Kuraendra, ya Sang Gurupati, ya Sang Nata Prabu Gandarya. Nata lamun alendra gunaing agunatang ngendhak naring jalma luhur dhateng kula ngglandhepan kasoring sesami. Yen to ginungya wiraing jajahan luhuring keprabun sadalem mangketana kedhete pinunggal kang kawicarita. Prisajaya Sanata kepareng mesti inggil natra tulung gadhampar kamblar pitingan cara pinadhek sesukyana werna lelemek badut permadani. Sinebaran sari sari kongas nundur ditulis cepat kasturi denanap sangganing probyodo manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun banyak daleng sawung galing kacu asti panggo kang samarupa kinobutan naring manyura kanan kiring kongas gandaning Sang Nata pindha prayangan blabar dunging pangulaan tembene kang puni ngastana sipat kamanungsane kaya Sang Hyang Bathara Kuwera diwaning kesugihan ing Jawata binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan kawis tingal kepak ander sangganing Kronayoko miwa para kawula begambir blabar yaya samudra datan wetepi miwa sangganing para anungan utungguling praja ing astina ingkang sampun keparang nyerpepeh nyerpepeh pindha sata matarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa mereka to warnane sang nindya mantri muka palsaning praja adhedalem ing palasa jenar Rekina Patih Haryo Sengguni ya Haryo Suman ya Trigantalpati Patih Haryo Sengguni mangkeraken nuju marang para praja ing astina pandhita ing suku lima ya ing suku panca peparap dah nyewang Drona ya Sang Kumbayana miwadatan kantun pamungkasing paseban kadang nata saturing tirta tinaladen Haryo Kartamarma ing wingking ngandher mlebar sangganing wong samya gantung sibo jejel riyel rapet pepet bibit prasasat atau pandengkul parandining mangke katingal didemat yaning pasewakan agung kasarurawipun nata agung ing mandura Sanata Prabu Baladewa riwesnya minggah datulaya galenggah jajar lawan Sang Bhuminata ing astina Prabu Duryudana kacarita ing mangke Sanata Prabu Duryudana nampi pasiwitanipun alindra ing awu-awu langit ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Manik Maninten ugi wis kepareng lenggah madaning Datulaya Prajing Astina dadya tambuh-tambuh sutaning galih sangge ingkang samyang gantung sebo parandiring mangke Sanata ing Astina Prabu Duryudana dening kepareng amedhar pangandikan dadak sakone mangke kawesti ngabendi munya mangungkung mbah Maryam Pusaka ing Astina mangambal-ambaling antariksa binarya pratandha bilih Sanata amedhar pangandikan kumangru jeling pangandika Sanata Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Long ramyang ningkang sasongko kumenyar thank you.
sretenan ning pase waka sono maneka warna Sweteng otyono miang panjra sarwarokmo Manik Noro Noro Wata Om Ono Obro Prabanyo Kangso Merat Kenyaring Teco Laliwa sisiring tade om wimbo kekanda amre mi Katiuping maruto maruto mando Om Saparan mangambar ongas
leng-leng katineng kang awan sapa sapa kang astina samantara tekeng tegal kurunaryo yo kresna laku sireng prasuramo miangkan wacanaka yo tegal wi lure melu karyo sang bupati sang bupati Sumono madilwi ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro paman paman bloso jenar ayo ndadekake kakiat pakriro si paman mariro biji wenten ngajengan maniro paman Pati Haryo Sengkuni kawula ono nun nggih anak prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan sareng tampi timbalanipun paduka anak prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun katemping Samirana kumitir acaruk maras nanging sarep wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remugian nyadhong dawuh timbalan paduka anak prabu ing Ngastina nggir anak prabu Duryudana paman loso jenar nggih kadiparan hanggir si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina mula diagi aturna marang manira samendhang aja nganti ingkang karempit paman mloso jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih anak prabu sesembahan kula menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek seko kaptiyak karo luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen lah gridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepa kanca paduka anak prabu Ngastina ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nonton ndadosaken suka marwata suta raos sing manah ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggenipun paman ngadeng ngarsaning manira paman loso jenar kawula ana ninggih nggih anak prabu sampun mboten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap padha paduka anak prabu ing Ngastina kula tampi dawuh sami-sami paman loso jenar mugi kasekesa nulanggur minangkin jengandika lenggah paman Haryo Sengkuni
kawula nok nun ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngestina. Bawa Durna. Bobeng Soka Lima. Winanto ing Karaharjan rawuh paduka Bobeng Soka Lima wonten pendhapi negari Ngestina. Bapa Penemban Durna. Bapa ing Soka Lima. Astaga Swala Sena Bertapa Swaru Gimbal Sumaranti Sumaranti Hawela Hawela. Lha nuwun ing nggir. Tansah pinanganing kawidadan. Nering sambi kula sowanipun ing Bapa ing Soka Lima mangga widodane sekala sowan kula Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kemareng kula ngaturaken pundi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggir, anak Prabu Duryudana. Lho tambi, akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula lenggah. Bapa Penemban Durna. Kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Bapa ing Soka Lima dinten sak mangke wonten ing Praja Ngastina nggir. Anak Prabu Duryudana semban kula nggir. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno nggone si Adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Diweji. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung dherelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula Sang Nata. Wis ditampa si Adi atur pangabekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundinggo jimat paripen dayanan ing kasantosan. Lantatan sanggaring pura kadang-kadang ingsun Kurawa kang padha gantung sibo. Apa dene nayaka lan kawula. Aja nganti ana ingkang padha saur manuk. Jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan Kartomarmo. Menapa ing sampun paduka dawuhaken bandi kula candhinggo jimat Koko Prabu. Koko Prabu semban kula ing Ngestina, Koko Prabu Duryudana. Nun mangke, Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Sarawu paduka Koko Prabu ingkang rayi Ngestina ngaturaken pasegan punakrami. Kunjuk sandhep putra paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula, Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesane Bathara Wayah, Bathara Jagat. Pati Indra Jaladewaku, Yayi. Tansah winantu ing Suka Basuki sawanipun ing Raka ing Mandura, saha asung pambagenipun Yayi sampun kula tambi. Agarya bombong birawan ing manahipun ing Raka ing Mandura. Nampung kepareng ingkang Raka ngaturaken pudi astawanipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadangipun Kakang. Yayi Prabu Duryudana. Kula tambi agarya bombong raos sing manah. Amawahana kabagyaning gesang kula, Koko Prabu, mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kawula nakna nggih. Sampun mboten kirang mlebu wiswanipun ingkang Raka ing Mandura. Iwah Kakang Prabu manik maninten kaprayogakno anggen jengandika lenggah. Dinten sak mangke sampun kathah para priyagung pinisepuh negari Ngestina. Ingkang hanjenengi madyaning Datulaya. Lan dinten sak mangke wekdal ingkang prayogi kula nate ambabaraken menggah menapa to sababipun dene jengandika Kakang Prabu lenggah wonten negari Ngestina. Yayi, namung gederek kersa maduka Yayi Prabu Ngestina sumangga anggenipun murba masesa dhateng kawontenanipun ingkang Raka pun manik maninten. Kasekjane anggen jengandika lenggah kawula nok-nok sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ing Raka pun manik maninten. Paman Hariya, wonten timbalan ing ngadhawuh nggih, Koko Prabu Baladewa. Wonten timbalan Yayi. Iwah Bapa Penemban Durna. Kula wonten maring ngadhawuh nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana, Koko Prabu. Dene dinten samangke kula wantun hambayangi dhateng rawuh paduka wonten negari Ngestina. Monggo nyatanipun menika sanes dinten pasewakan. Nanging sabab menapa to dinengkang rayi wantun hang rawuhaken dhateng jengandika Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Yayi, wonten timbalan. Tuwuh tandha pitaken sak lebeti manahipun ing Raka ing Mandura. Nyatanipun dinten sak mangke menika sanes dinten pasewakan ewadene kula nampi nawala ingkang suraosipun nawala menika kala wau ngandhap piyambak tapak astanipun paduka Yayi Prabu Ngestina. Wonten titik kelenggan sak mangke ngroko katimbalan sowan wonten negari Ngestina. Yayi, kados kula gelak lampah kula daya-daya prapta negari Ngestina pengajabing manah. Tanono liyan kejawi namung kepingin sanget nyadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngestina. Gandeng sak mangke ngroko sampun kepareng sowan. Tumuntun badhe wonten pirembagan menapa? Ingkang Raka ing Mandura nedya nganglungaken jangga
nelingaken Karna. Mastuti sabdo utama paduka Yayi Prabu Ngastina. Semanten ugi kula nggir. Nadyan bebasan timun wungkuk jaga imbuh, namung nyatanipun kula menika minangka dados pepatih negari Ngastina. Awon menapa menawi kula tumunten nyadeng timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina dene dinten sak mangke katimbalan sowan. Menapa kula kadhawuhan beto barang ingkang awrat tuwin melampah ingkang tebih. Ingkang bapa ing kepatihan mboten badhe suwala. Mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggir. Semanten ugi ingkang bapa ing suka lima nggir. Wonten menapa? Dene paduka ngawontenaken masyawakan ingkang benek lan adat ingkang sampun. Menawi wonten boten repoting penggalih, boten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing suka lima mangke, sageta dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu. Tumuntun nambah barana ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing suka lima. Kula nedya ngangrungaken jangga, nglingaken Karna sumadya ngejom gumbol ingkang ruwet penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggir. Ingkang bapa ing suka lima cemadhong dawuh timbalan paduka anak Prabu Ngastina. Anak Prabu Duryudana. Hendra ingkang muswita rum. Kasiliring samirana mri sekar gadung oh ngas gandanyo maweh raras renaning driya om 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 Boko Prabu, Paman Haryo, Bopo Turno, wonten timbalan Yayi? Nggih wonten dawuh nggih. Wonten timbalan ngadawuh nggih. Dinten samangke wekdal ingkang prayogi, kula menawi ambabaraken menapa ing sampun kelampah wonten negari Ngastina. Wondene ingkang badhe kula rembak madyaning Paman Datul negari Ngastina menika wonten kalih perkawis. Ing setunggal, mugi andadosna ing kawuningan tigang dinten kepengker. Kula nampi sowanipun inggih menika pun Prabu Manik Maninten piyambakipun Alindra saking negari ngawu-awu langit tlatah sabrang. Anggenipun cecikelu wonten madyaning negari Ngastina tumunten saged sak pejagung kelawan ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Menapa ing dados sedyanipun Prabu Manik Maninten boten sanes kejawi namung kepengin sambet memitran kalian Duryudana sak kadang kadean. Ngemuti bilih nyatanipun nadyan kiwa tengen tuwin serati seratinipun Duryudana menika kula anggep dereng saged hanjagi miwah dereng saged hanjagi dhateng kanalindran tuwin kawibawanipun Duryudana tumunten Prabu Manik Maninten menika kula tampi anggenipun suwita wonten negari Ngastina malah sampun kula nugraha utawi kula kaparing utawi kula paringaken wujudipun pangkat inggih menika kadang werda kula anggep minangka kadang sepuhipun Duryudana. Menapa ta sababipun dene kula wantun mekaten. Krana sampun kawiyos panjenenganipun Prabu Manik Maninten sak mangke badhe anjagi kanalindranipun ingkang rayipun Duryudana. Miwah sak mangke piyambakipun ingkang sagah minangka cagak tuwak kanalindranipun ingkang putra ingkang rayipun Duryudana. Mila tumonten kula tampi pasuwitanipun Prabu Manik Maninten mriki ngongo setunggal. Dene ingkang salajengipun boten sanes kejawi namung
lelampahan ingkang sampun ngelampah. Koko Prabu, wonten dawuh Yai. Mboten kanthi kanyono-nyono, kula menika nampi nawala. Nampi nawala? Ih, kasinggihan mekaten. Nawala saking negari? Mboten saking negari. Utawi saking Nalindra. Nanging sareng kula suraos. Wonten salebeting tulis. Jebul nyatanipun nawala menika dipun kintun saking anak-anak kula piyambak. Inggih menika lancur-lancur Pandhawa. Ingkang sampun sami mesanggrah wonten ing Tegal Kurusetra. Kapandhikan dening anak kula pun Wisanggeni. Lho. Wisanggeni atur nawala dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina. Kasinggihan mekaten. Pundene suraosipun nawala menika kala wau sanget dadosaken kodeng raos ing manahipun ingkang Rayi Ngastina. Suraos sing nawala menika kala wau Wisanggeni nedhi anjabel negari Ngastina. Upami mboten saged wetah nyuwun sepaliing negari Ngastina. Wangsul dhateng pangwaosipun para putra Pandhawa ing kapandhikan Wisanggeni. Malah dinten sak mangke menika sampunipun janjekaken kalian Wisanggeni anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina. Koko Prabu ngemuti dhateng kawontenanipun Wisanggeni kados mekaten menika tumunten kumesar manahipun ingkang Rayi Ngastina pun Duryudana. Jernyatanipun Wisanggeni menika lare ndugal kewarisan. Nadyan piyambakipun menika ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewane, kinayoman dening para dewa, luput senjata tawa. Tegesipun Wisanggeni menika boten sagedipun krenah cintrakanipun, tuwin boten sagedipun jongko pejahipun. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, kula gegawangan wonten ing padoning netra. Negari Ngastina menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa lumantar anak-anakipun Pandhawa ing kapandhikan Wisanggeni. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten Koko Prabu, tumunten kuwatir raosing manah kula kedah kados pundi lan menapa ing kedah kula lampahi. Supados sak mangke Wisanggeni menika saged anampi dhateng pirembagan ingkang sampun dipun serat madaning nawala menika kala wau. Kula aturi madhangaken dhateng manahipun ingkang Rayi Ngastina, Koko Prabu. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara, Yayi. Menawi itu anak kula Wisanggeni sampun atur nawala ingkang suraosipun badan jabel negari Ngastina. Jernyatanipun Wisanggeni menika nuwun sewu. Menika lare. Wisanggeni menika lare ingkang rumagang diwasa. Petanganipun dereng ganep. Mbok menawi ancas tujuanipun Wisanggeni ingkang mekaten menika kala wau mboten tetarosan kalian para sepuhipun inggih menika para Pandhawa. Kula pitados menawi Yayi Prabu ngritakaken para wadyabala Kurawa lan Nalendra, Nalendra ingkang sedaya mbantu dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina. Nadyan pinten-pinteng haksa ini kathahing para raja Nerpati miwah para senopati, kula pitados mboten wonten ingkang saged ngasoraken Wisanggeni. Mboten wonten ingkang saged ngasoraken anak kula Wisanggeni leres pangandika paduka. Jernadyan menika lare ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika jalma pinilih. Menika wiji ingkang dipun pilih dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat ngemuti. Wisanggeni menika lairipun kemawon sampun dadosaken daredah wonten ing kayiwangan. Mila mboten napa mokal menawi Wisanggeni menika sekti kalintang jayaning perang. Bile tanding boboting yudha bebasan kinatah mendhat jinro menter. Kula pitados menawi piranganipun Kurawa nadyan kadang-kadang paduka menika sampun wirleg ngelmu jaya kawijayan ewadene mangke menawi aben ajeng kalian pun Wisanggeni tan wurunga badhe kukut jagatipun para sata Kurawa. Mila sampun ngantos sak mangke risak negari Ngastina wawit pukal gawinipun Wisanggeni dinten sak mangke kedah wonten srana supados sak mangke Wisanggeni saged mundur saking niatipun. Koko Prabu, kula sampun metang rinten pantaraning dalu, parantene boten pinanggih, kados pundi tembung tuwin menapa badhe kula aturaken dhateng pun Wisanggeni, supados lari menika sak mangke trima. Sampun ngantos anjabel negari Ngastina sak kukupanipun, menapa Yayi Prabu boten paring dawuh. Bilih purnaning Pandhawa lan Kurawa benjang wonten lampahan ageng nggih menika sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mereka ingin badikin Aryo Pancatan, namung kewala wonten madyaning nawala sampun dipun serat. Seratanipun wonten madyaning nawala kados pundi?
badhyangge kimangsa gelak wanci dumadining Bratayuda. Nadyan dewa dereng ngudrataken ning wisanggene ingkang badhe ngudrataken tuwin badhe miwiti perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sarana nyuwun wangsulipun negari Ngastina sajajanipun Gusti Prabu. Jagat dewa bathara ya jagat pangestu ngoro. Paman Arya wonten dawuh. Kados pundi paman? Nggih monggo klasa bantal digulungi mawon. Lho. Kok klasa bantal digulungi mawon pripun? Kula menika malah bingung sareng kula tampi timbalanipun anak Prabu Baladewa, kula kadhawuhan paring dawuh utawi munjuk atur nyuwun sewu nggih. Kula menika nadyan sampun sepuh namung ketelasan pemanggih. Karena sareng ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina menika wisanggeni ingkang badhe njabel negari Ngastina. Nggih. Nuwun sewu. Menawi anak Pandhawa sanesipun wisanggeni kemawon kula kinten Kurawa wonten ingkang ngandhadhaki tuwin saged perang tanding kaliyan putra Pandhawa sanesipun. Nanging menawi wisanggeni kula nuwun sewu lungguh. Kula menika nadyan patih, kula menika nadyan gesangipun sampun langkung lami tinimbang lari-lari menika. Ning tumrap kula, pendak-pendak kula menika mireng jeneng Wisanggeni kali Antasena menika, ati kula tap-tapan. Ati kula menika mboten jenak nek mingkrungu Gatotkaca Antarja Irawan lan sak sanes-sanesipun Sumitra menapa anak-anakipun Janaka ingkang kathahipun kados mekaten kula menika mboten kuwatir. Ning pendak-pendak ana tembung Wisanggeni, pendak-pendak ana tembung Antasena. Iya, kula menika mboten saged tilem lho nggih Restu. Sebabipun mboten ngantuk. Paman, wonten dawuh. Niki perembukan sing wigati. Sampeyan ampun sakepenake dhewe. Mangga, kula trindangu dhateng Kakang Durna. Mbok menawi Kakang Durna menika nggadahi pemanggih amargi Pandhawa menika siswanipun Kakang Penemban Durna. Langkung-langkung anak-anakipun Pandhawa menika ugi kalebet wayahipun Kakang Penemban Durna. Mbok menawi nggadahi pemanggih kados pundi saranipun supados Wisanggeni sampun ngantos sanjabel negari Ngastina sak kukupanipun menawi kelampahan jeng nyuwun pangapunten. Menika badhe kukut saestu Ngastina. Sinten to ingkang badhe wantun kalian Wisanggeni aja kok jamak lumraing ditaswantah. Nadyan dewa mudhun kemawon mboten badhe wantun elek-elek dhateng Wisanggeni. Leres pangendika paduka isih bocah wae wis gawe geger kayangan menapa malih namung sak tataning jalma wantah menapa mboten mangke badhe sungsang bawana balik kawontenan negari Ngastina nggih anak Prabu Baduna wonten dawuh nggih Baduna kula tur paring pangandikan supados sak mangke saged damel jar penggalih Kyai Prabu Duryudana Wisanggeni badhe jabel negari Ngastina sak kukutanipun. Melayu saking manggih pun Bapak Durna kados pundi? Dipun paringaken. Lho. Dipun paringaken dos pundi? Lho, menika margi ingkang langkung prayogi. Tinimbanipun mangke Wisanggeni menika lajeng tumuntun ngamuk wonten negari Ngastina awit. Negari dipun kekayi dening anak Prabu Duryudana. Menawi cara kula setunggalipun mergi ngedatipun lampahi dhe menika nya Wisanggeni peng kabeh. Ngoten menika malah rampung. Nuwun sewu Kakang Durna. Iki-iki tembunge nek nganti Kurawa kalah anak Prabu Duryudana Ngastina direbut Wisanggeni coba to pikiren Purawa satu arep mapan menyang ngendi anak Prabu Duryudana arep lenggah menyang ngendi. Oh lole lole iki ora lole lole iki kowe iki kon paring pangandikan Dik Pate Durna iki nek arep omong kudu nganggo lole lole Semar kudu nganggo blegekku gekuk kabeh iki saradane dhewe-dhewe. Oh iya. Aiki ngene ya Di, pripun Kakang Durna? Nuwun sewu nggih, sawetawis kula badhe ngaturaken sekedhik kemawon supados sak mangke kinarya gegambaranipun maduka anak Prabu Ngastina. Baduna kados pundi? Panci kepara nyata. Mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika kuwatir, penggalih panjenengan menika kuwatos. Krana ingkang badhe nyuwun negari menika mboten kok sak lamaking titah. Nanging menika lamakipun Wisanggeni mongko kacariyos. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Asih Prana. Iye. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Padha Wenang. Sinten ingkang badhe ngungkuli panguwaosipun Sang Hyang Padha Winenang? Kula piyambak nembe ngertos sak menika. Ah. Mila mboten momongan menawi penggalih panjenengan menika lajeng kuwatir. Pripun caranipun Wisanggeni supados mendha pikajenganipun anggenipun badhe nyuwun negari Ngastina sak kukupanipun? Lah kuwi. Kuwi sing dadi kewajibaning Kakang Durna supaya iso ngendhakake Wisanggeni aja nganti ngamuk ning negara Ngastina. Carane piye?
Kakang Duno. Carane diijoli negara sing jembar lan bobot padha karo negara Ngastina. Menika ngeraturipun Kakang Premban Duno wonten madyaning nawala ingkang sampun kula paringaken wisanggeni. Piyambakipun boten purun nampi negari pundi kemawon amargi ancasipun wisanggeni. Wisanggeni menika ngrumaosi dados lare ingkang boten saged tata krama, boten saged unggah-ungguh. Monggo nyatanipun piyambakipun menika kepengin junjung derajate para Pandhawa. Nek anak Pandhawa sing padha ngerti tata krama, ngibarate kaya dene wis mikul durung mendem jero karo wong tuwa. Antasena lan Wisanggeni menika ngraosaken dadi bocah sing ora ngerti tata krama, ora iso mikul durung mendem jero karo derajate wong tuwa. Mila setunggalipun cara Wisanggeni badhe misungsungaken negari menika dhateng para Pandhawa. Menika sampun dados pepuntoning tingkat Wisanggeni. Mila kepareng boten kepareng kula kedah maringaken negari menika menawi boten dipun paringaken badhe dipun gepuk sarana peperangan. Oh, jagat Dewa Batara jari lole-lole. Sik to Dik sampean meneng kok. Nggih. Dados Wisanggeni sampun matur kados mekaten menika. Iye, kasinggihan mekaten. Oh, pancen bocah pinter tenan. Pancen bocah sing luwi marang sak papadaning anak-anak Pandhawa. Boten. Mboten dawuh. Sampeyan kudune ngerti. Sampeyan pendhita limpat, sampeyan pendhita pertitis. Wisanggeni menika upama ora kena dilekake sarana tembung sing aris, kudune dilekake karana kasar, upama nganti dadi peperangan. Kula nyuwun jauh kali sampeyan. Nggih pripun, Ger? Upama nganti dadi peperangan, keringkiane Wisanggeni menika wonten pundi? Ah, menawi panjenengan tanglet babakan keringkian menika, Wisanggeni menika keringkianipun mboten wonten. Mboten wonten. Kringkanipun Wisanggeni menika mboten wonten. Najan Pandhawa menika mesti kaning para titah. Pandhawa menika jalma pinilih dening para dewa. Ning Pandhawa menika nggadahi kringkian, ning benten kan Wisanggeni. Wisanggeni menika mboten nggadahi kringkian. Oh ngaten. Nggih. Saya Wisanggeni samangke sampun dipun pilih dados wakil rakyat menika, Nggih. Menika langkung bebayani lan kekiyatanipun ngedapi-dapi. Nggih, Bapak Duno. Nggih. Mila babakan perkawis menika sampun ngantos panjenengan lajeng grusah-grusu. Oh, menika kedadipun penggalih. Menawi ngantos Wisanggeni menika mangke kelampahan nyuwun negari Ngastina. Sampun ngantos kok setunggal dinten. Kula kinten namung ketelung kedheping paningal. Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ngastina badhe wangsul dhateng kukupanipun Wisanggeni. Lho, menapa mboten muto watiri? Aduh, jan kok rembug kok mulat kaya ngene iki kepiye ya, Kakang? Supaya iso ndang rampung, aku ya ora duwe kewajiban sing abot. Wisanggeni iso trima. Pripun, sampeyan duwe penemu napa? Kula pun matur ngarep to, Depati. Pertama wau kula pun ngandhakake. Nek pripun carane supaya Wisanggeni niku trima, negara diwenehke. Lah nggih ning anak Prabu Duryudana terus mapan wonten pundi? Babat-babat melih. Golek papan sing jembar. Yasa negara, kekurangane apa anak Prabu Duryudana menika? Bandane seprapat jagat. Neng menyosok negara wae kula kinten mboten ajeng kecipuan. Neng nek menika mangke dipun dadosaken ajange pasulayan, sampun ta? Jujur mawon, kula nek didapuk senopati, kula mboten ajeng purun. Jujur mawon, mboten ajeng tedeng aling-aling. Nek Durna didapuk senopati, kula mundur, kula mboten ajeng dadi senopati. Mergi nek nganti kula adu arep karo Wisanggeni, oh, najan kula menika kondang Dyasura Sekti kalintang jayaning perang. Pendhita kondang monyor-monyor. Nek dicuk karo Wisanggeni, mudhar tenan kula yakin. Nggih. Ngaten nggih Kakang. Nggih, Depati. Mila jujur mawon. Bapak Duno mboten mantun. Mboten mantun. Lho, Wisanggeni menika putu sampeyan. Sampeyan niku wong tuwa kok kalah karo putu niku. Oh, nyatane ya digdaya kana kok. Lho nek cara kula isin, kalah kula kok biasa. Sampeyan mboten wirang. Mboten wirang niku dienggo merem ilang kok. Wirang masalah napa? Ana nyatane kalah tenan kok dadak wirang-wirangan barang. Tinimane tekaning pati, luwung mundur. Ngakoni keunggulan yang bisa ngeri. Nek cara kula langkung mrayogi. Napa anak Prabu badhe sagah minangka senopati? Menapa anak Prabu dulu Baladewa badhe sagah ngadepi Wisanggeni? Oh, kula saged maos batos panjenengan kok, Nger. Panjenengan bingung, bingleng mergi nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana. Panjenengan awet ugi mboten wonten adu arep kalian Wisanggeni. Ra ngaten ta menika? Anu pripun ayo. Ampun diredelekke. Nggih napa nggih? Blaka Suta pancen nggih. Nadan kula menika kagungan pusaka loro cacahya Alugara lan Nenggala. Ning upama kula adu arep karo Wisanggeni, bocah niku nek wis mandeng, wah mripate temancep ana ing rasa ndadekake ndrodhok sing dipandeng. Niku kekuatane Wisanggeni. Lah, mila nika.
Mula kedang ngatos-atos, Ger. Samangke malah jengati anak Prabu menika mboten ngatos-atos. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Ger. Saestu kula mboten damel-damel. Sigra-sigra yen permana gonco. Sigra ngrakin nawang sesongko. Ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdha kura rek kiri kiri Lonang guna magawya gelari rawang-wang Ong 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 Nona mek pasang Kalimantan baik tidak benda ini lho duni demawa yang tawang-tawang Yayi Prabu Kakang Prabu Manik Marinten kados undi Ngantos semunipun keberbeken Paning utwi talinganipun yang ngeroko pun manik manintren kula midhangetaken dhateng panjenenganipun para sepuh wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika jebul pinanggihipun sedayanipun menika nuwun sewu nadyan sampun kondang umandang sangganing para priyagung priyagung negari Ngastina nembe menika kula mangertosi jebul pinanggihipun padha jireh getih wedi mati anggenipun hanjagi dhateng kanjenenganipun Nyai Prabu Duryudana menika namung samudana kemawon mboten kandhas tekaning batos Mila dinten sak mangke kinarya srana supados penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina menika kanthi ngajenjem tuwin konjem miwah tentrem. Samangke kula badhe nyorohaken jiwa raga kula upami wis anggeni sak mangke sowan wonten negari Ngastina. Lan badhe anjabel negari Ngastina wis anggeni keduga ngukup negari Ngastina yen wis gumlundhung sirahe Prabu Manik-Maninten. Sri Ngastina maha Prabu Duryudana alon ngandika Ong alon ngandika dhaharing sun Werkudara Ong tidhem madaring pasewakan dupi Sang Prabu Manik Maninten paring pangandikan Parandiring mangke datan dados sarjuning penggalipun para sepuh parandiring mangke datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarto. Liwanata ing Ngastina Prabu Duryudana kendelan kewala nadyaning batos rumaos jenjem awit aturipun ingkang raka nggih Sang Prabu Manik Maninten. Parandiring jroning ayem tasih wonten raos tida tida dadak kasaru geger jaba. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan rumah rangke gajah medha saka wandilan. Samyalok yento raden wisanggeni wantun mancan pontol iki minggah datuloyo. Samyalok yento ono dayo mangrong bayi poro kawali konco piak piak ono dayo. Wani dalan to wani dalan wani dalan. Hei konco minggir minggir minggir.
sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut tambrakanggeng Bawito dedenceng dencengan om jagat Dewa Bathara aman jebul ajating bocah ning lari menika ora iso dirasani iya nggih bareng sing rak teka wis anggene kok migren kukumat kaya kaya mak cenut-cenut Kakang Durna pripun Dek Pate niku ayah sampeyan sing sowan wisanggeni sing pun minggah wonten ing Datulaya oh gandhak blegudu swaru kembar semarante semarante apalah apalah kula lepas tangan lho Dek Pate nggih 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 kula wis matur nek didhawuhi apa-apa nek ana magepokan wis sanggeni kula ora melu-melu. Nggih, nggih Kakang Durna kula semanggaaken. Nggir, wonten dawuh. Dipun timbali nggir. Wis sanggeni wigatosipun menapa? Sampun cetha. Ewadene kedadipun piji wonten ngarsa maduka anak Prabu Ngestina. Wis sanggeni. Padurarjo saprapta mungkir cah bagus. Pangestune Siwa Duryudana slamet tekaku wae. Aku ngatur kesembah, baktiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ya wa ya, ndak tompo pengestuku tambah nono tak gegem dati ake jimat karo sopong gun musuhan ngersaning wakmu yang ngestino janjane mau mengkepengen ijen ning gandeng ono sing nguwater ake keselamat aku ya kuwi kakangku sing bagus dewe kakang Antasena mula tak kepareng ake ngetut ake lakuku wa Antasena Pawak di Rarjo sak praptamu. Selamat tekan aku aturke bektiku katur ya, Pak Di. Yo tak tompo. Kakang Antasena? Piye? Komplit men Ngestina. Wis rasah kuwatir. Kowe mung kari omong kok nek kira-kira ana sing ora entuk lan kowe ora sediamu ora diminangkani dening wong Ngestina, wong-wong sing nang kene keprukane kabeh. Ngandel ora. Antasena? Iya, Mbah. Aku ora melu-melu lho Antasena. Pokoke sing nang kene tak anggap dadi mungsuhmu ni, ora usah kuwatir. Bisa ngene padha Rajo Saprabtamu. Siwa Mandura slamet teng aku, bektiku katur ya, Wo. Yo, tak tompo Antasena, padha Rajo Saprabtamu. Pak De Bule, hus. Aku ki ratu. Aku ki Pak Demu. Aja tok sebut ciri gedheke wakmu ning endi-endi papan. Pak De Baladewana apik. Oh iya, iya aja duka. Ngaturke bekti katur ya, Pak De. Ya, tak tampa pengestune wong atuwa tampan ana tak gegem dadiake jimat. Angger wayah Mas Wisanggene wilujeng. Slamet Mbah Patih. Bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Ya, Mbah. Kok pucet? Inggih. Rada masuk angin. Oh ya syukur ya diwaras-waraske, Mbah. Nggih, wilujeng, Nger. Selamat tekan aku, Mbah. Bektiku katur, nggih kula tampi. Oh, putuku, Nger, putuku wisanggeni cah bagus, cah jlunep. Padha Rajo Saprabtamu wisanggeni. Pangestune Simbah Sukalima selamat tekan aku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur. Ya ya tak tampa, tak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ya wisanggeni, tak gegem dadiake jimat. Antasena cah bagus selamat. Pangestune Simbah Sukalima selamat, Mbah. Aku mau ki liwat Sukalima. Masa? Heeh. Apa tenan? Heeh. Ning kok Sukalima kok sepi gembokan. Oh iya pancen aku lunga.
Aku suwane negara Ngastina karo ana cantrik sing suwan mula tak gembok Lawang Sukolimo. Heeh. Sepi ora ana wong? Ora. Ming Mbah Putri kok neng ngarepan. Mbah Putri sapa? Ayo Mbah Putri garwamu. Oh, ya wis ora apa-apa. Ora nesu kowe. Ora, wis pancen tak ujo. Mau ditumpaki cah cilik-cilik. Minggu dolanan ngalor ngidul bokonge dipecuti. Wis men ora apa-apa, men bilur kabeh. Engko aku mengkari nambani, ngono ta? Wala pancen tok sejet ta. Aku seneng nek nambani Mbah Putri iki aku seneng. Oh, cah gemblung ora. Sing jeneng wong tuwa kok dienggo sak kepinake dhewe. Arep kaya ngopo kae Mbahmu Putri antasena? Heeh. Penak lunggumu ya, Ger? Ya wis ora kepen kurang kepenak. Bisa ngendi? Ana dawuhmu apa wong? Ana wigati apa dene kowe sowan? Lho, kok dadak tambu? Mestine siwa wis nampa nawala saka aku. Ya, aku wis nampa. Wis disurasa. Isining nawala. Pancen wis tak surasa isining nawala. Yen to pancen wis mbok surasa isining nawala, mestine siwa wis tanggap marang apa kang dadi karepe Wisanggeni. Lah saiki ngene. Gandeng Siwa wis ngerti lan tanggap isining nawala, aku mengkaring nyuwun dawing Siwa Duryudana. Piye? Monggo babakan negara Ngastina. Mbok maringake wutuh, aku ya trima. Mbok maringake mung separo, aku ya ora apa-apa. Waton aku iso misungsungake kelawan wong tuaku Pandhawa. Sebab ngene ya, Wo. Aku karo Kakang Antasena kuwi wong sing ora iso basa, wong sing ora iso tata krama. Monggo ngendikane wong tuwa, wong yen duwe anak kuwi ora perlu munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nanging cukup tumindak ingkang becik, pakarti ingkang prayoga sarta ngerti unggah-ungguh lan tata krama. Kuwi padha karo wis nyuwargake marang wong tuwa. Lah gandeng aku iki ora iso tata krama, aku iki ora iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misusungake kamulyaning wong tuaku para Pandhawa sarana aku nyuwun negara Ngastina. Gajeke, critane iki mbiyen nak dudu negaramu. Iki mbiyen negarane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Ning gandeng Kanjeng Eyang kuwi surut ning Kasedan Jati, monggo bak diparingke marang Kanjeng Eyang Destarata. Kanjeng Eyang Destarata nampa pitung kase Kanjeng Eyang Pandhu, samangsa-mangsa pundhenku Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina kon mbalekake ning mangune ngumut gula krasa legi. Kamukten ora dibalekake, ning diparingake karo anake dadi tak anggap Siwa Duryudana kuwi Nalendra, Nalendra nyilih negara. Mula gandeng sing kawogan kepengin njaluk ya balekno, ora ana jamak lumane wong nyilih kok dijaluk bali kok ora entuk ki, terus nyilih cara ngendi? Pripun paman? Bener kok, Nggih. Leres niku. Wong nyilih niku ya kudune dibalekke. Lah wong nyilih kok ya ora dibalekke iki niku ya ora bener. Ra ya ngono ta, Nggih? Iya, Mbah. Lah ra ngaten ta. Mboten sampeyan iku nderek pundi? Sementara niki nderek sing payu. Kula mriku bingung malah panjenengan mriku kaya dene wong gojek, kaya dene wong guyon. Mang padangke ati kula aja dinggo sembrono. Bisa ngeni. Ana apa? Ngeli ngono ya, Nggih. Yen to wong tuamu Kurawa iki cacahe akeh. Yen to ngati negara Ngastina iki tak barekake marang panguasaning para Pandhawa lumantar anakku bisa ngeni. Mula kaki sawangan. Banjur wakmu Duryudana bakal menyang endi papan dununge? Aku kudu ngeyup menyang endi? Kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkara sampean. Perkara sampean arep yo menyang endi kuwi sak karepmu. Wong aku ya wis ngerti critane. Sampean ya ora nate ngayomi marang wong tuaku Pandhawa. Sampean ora nate ngayomi marang wong tuwa-tuwaku Pandhawa 5 cacahe. Wong tuaku Pandhawa 5 cacahe mapan ana ing alas pirang-pirang puluh tahun suwene ora mbok tampa ning negara Ngastina. Mongko iki janjane negarane Pandhawa. Sampean ora gagas uriping para Pandhawa, sampean ora mikir uriping para Pandhawa. Lah kok saiki barang negara tak jaluk, aku kon mikir urip mungkin nuwun sewu. Wong nandur ki bakal ngunduh, ngono. Wong jile bakal ngolehake, sapa sing bibiti ala ing kono bakal entuk hukum karma. Kuwi hukume alam, ora bakal iso ditolak dening sapa wae. Iya. Iya piye? Piye ni entuk ora? Kok sik nek ora entuk tak bres-bres ngono rampung kabeh. Antasena, piye Mbah? Sabra. Sabar kok sabra. Ah, wong kok kemarai tratapan ora. Rembuke urung rampung kok sar dibres-bres apa? Udan kok.
Lah iya, aku yo ming nunggu wis anggene kok. Oh, sing sabar, ora usah kepenak dhewe kaya ngono kuwi. Wis, paring pangandikan. Yen kowe paring pangandikan, tak tampa entuk apa urane? Nek entuk matur nuwun, nek ora tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wis anggene nadyan ming wong loro karo kakangku Antasena mapan ing negara Ngastina. Nadyan ing Tegal Kulo Kasetra kabeh para-para putra Pandhawa sumuyut sarta wis bantu marang aku. Neng aku wong loro til iki ora bakal wedi mungsuh para Kurawa. Iya to, Kakang? Iya. Nah, krungu dhewe to kowe. Wis gage. Gawa Prabu kados pundi? Wis anggeni. Apa wae? Mbok yo sing sabar nganggo pitung, aja sak karepe dhewe. Kok sik? Sampeyan kuwi ora sampe melu-melu. Sampeyan kuwi dudu wong Kurawa. Sampeyan kuwi wong Mandura. Neng kene iki men dadi pengayomaning para sata Kurawa. Dene kuwi kewajiban sampeyan. Wis cukup. Ora sampe melu-melu perkara iki. Nek melu-melu perkara iki tak katokke dosane, aku ora wedi lho karo Baladewa. Ya ya wis, ya wis, ya wis, ya wis. Ya wis, ya wis sak karemu walah kok mak tratap aku. Ora sampe wedine, pokoke nggowo aku karo sapa-sapa ora bakal wedi aku. Wedine nek ora tok jajake aku. Wong edan mengko. Ya. Tenan lho. Heeh. Engko ngap ora wis to. Gah aku nang kene ngono mbok kaya ngono. Wis anggene piye? Gage, paringa dawuh. Yo. Yo. Ya piye? Tinimbangane aku lan Kurawa mengko padha kapitunan mungsuh kowe. Seksenono yen kowe njabel negara Ngastina. Tak menehake ora mung sak sigar semangka, nanging tak wenehake wutuh boyongen aturna marang para Pandhawa. Yayi, mangke rumiyin. Ditepungake wayan kowe durung tau wanoh karo aku iki sumitraning Ratu Ngastina. Sumitraning Prabu Duryudana, aku kadange werda anyar saka negara Ngawu-awu langit jenengku Prabu Manikmaninten. Pola dalah. Mula kok suwi lewenehi paring dawuh karo aku jebul wis ngurung jago wiring kuning to. Kakang Antasena, piye? Bener ngendi kamu, Kang? Iki pancen kok bakale dadi pasulayan. Lah wong-wong Ngastina wis ngurung jago. Wis ra usah wedi. Eneng aku rasa wedine. Nek ming wong kaya ngono nek nganti aku kalah wis ora trimo ora urip ning alam padang. Toto ya Kang. Yo. Dirembug sing apik. Yo. Arep endi? Tak anteni njaba. Sisan gawe mbane aku ngenteni ning kene cuma mengklungen aku ora sabar nek kok ana omongan. Omongo nek kira-kira dheweke arep mbelani para Kurawa. Dinteni ning njaba karo Antasena. Yo. Ngono Kang. Heeh. Wis anggeni ana maran. Kowe sapa? Aku Prabu Manikmaninten. Prabu Manikmaninten? Ya, dasar para nyoto. Kuwi gatine apa kowe banjur maju ning ngarepe Kanjeng Prabu Ngastina? Niat lan sediaku mengkepingin meper mubal babaling kepinginanmu. Ngelinga. Yen to iki negara Ngastina iki sayekti pancen bener darbe ing para Pandhawa nanging sing lenggah dampar ya kuwi Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki ingkang ngrembug perkara negara aja wong liya. Kang rembug negara Ngastina kuwi sing wenang mung Ngesti Kurawa lan Pandhawa. Sing wenang rembug perkara negara kuwi mung Kurawa karo Pandhawa. Wong liya liyan kebrayan ora kena ngrembug perkara negara Ngastina. Kosek. Kowe kok iso ngucap sing wenang rembug negara Ngastina kuwi mung Pandhawa lan Kurawa. Saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe menging karo aku kuwi sapa? Aku kuwi anak Janaka. Janaka kuwi sapa? Bapak Janaka kuwi panengahing Pandhawa kuwi peranganing Pandhawa. Dadi upama aku melu-melu perkara Ngastina iki, wis sak trepe wong jeraku duwe darah tumraping para Pandhawa. Aku kuwi anaking para Pandhawa. Mula aku nduwe wenang rembug perkara iki. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki wong endi? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong ndelok. Kowe iki ra duwe sambung rapet apa-apa karo Kurawa. Lah kok melu-melu perkara iki? Saiki sing bener kowe apa aku? Modar kowe. Loh, Bapak Dura kok gumejeng? Remen kula, Nger. Ah, kula niki ndek putu wis anggeni wong pinter menika remen sangat dan omongane dan ceplas-ceplis. Nggih. Nggih, wah kula ya marem. Nggih, kula ya marem. Tur dasare kuwi ora cocok nek ana wong liya li. Melu-melu perkara iki. Sami, Nger, kula nggih mboten cocok nek ana wong liya melu-melu perkara niki. Niki perkarane Kurawa karo Pandhawa kok wong ngono-ngono kok melu-melu. Ora sawedi wis anggeni, ora sawedi. Loh,
Kyang Durna kok mbombong aku. Wis tak bombong rasa kuwatir. Kosek Kakang Durna kok dadi kaya ngono. Wis sampeyan sampe melu-melu nek dadi perang kula mungsuh sampeyan. Lho. Kok iso ngoten? Ngoten mawon wis beres pokoke. Ya sekali-kali Durna iki dadi apik ya ora masalah ora. Terus karepmu piye aku manut? Ngene wae, ora san dadak kakean gunung tanpa guna. Tak gawe sayembara. Sayembarane apa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadidaning Prabu Manik Maninten? Iso nugel janganing Prabu Manik Maninten. Nyangking mestakaning Prabu Manik Maninten gage boyong negara Ngastina metu njaba. Ayo tandane ning njaba. Kowe apa aku sing tekaning pati legane atiku? Maning jajalan atus kertaning bauna iblis lanak. Nuwun sewu. Yai Prabu, wonten dawuh klilanono kula nyuwun wekdal sawetawis. Raos kula mboten sekeca. Penggalih panjenengan mboten sekeca dipun sababaken menapa. Ing mesinipun perkawis menika saged dipun rembak kanthi rembak ing prayogi. Ning jebul ana wong kana-kana sing wis dianggep sumitra ing Prabu Duryudana, ming bakal ngobak-obak katentreman negara Ngastina. Menungsa-menungsa sing cemongol-congol. Ibarate golek pendhok supaya ketok wani nantang dateng anakku lho pun wisang geni. Mongko nyatanipun tiang menika durung karuan digdaya, durung karuan sekti, durung iso dijagake kesaguhane. Ning kok drangap-drangap usape. Mongko wisang geni menika bayi wingi sore. Eh, Manik-Maninten, yen kowe arep gendak sikur karo anakku wisang geni, bala dewa ora trima. Aja bocah karo wong gerang, ning gerang karo sing gerang. Kowe iki ibarate karyawan baru. Kowe iki ibarate kowe iki pegawe baru lah kok wis kumo lancang cumaleno sampe namu dhewe. Wong Ngastina wae ora ana sing wani karo wisangane lah kok kowe drang-drang bocahmu wani karo wisangane karo apa? Kakang Durna, wis menengo sampean. Nggih. Niki rembug sing apik. Kula kok cocok kan menawi anak Prabu Duryudana Baladewa. Sing piyambakipun menika najan kau dosa. Baladewa menika wong gampang nesu, ning jebul wonten perembakan menika dadi perembakan disae-sae. Sampun ngantos dipun gawe geger, aja nganti digawe. Rame menika sampun ngantos. Ngaten. Kedahipun anak Prabu Duryudana menika menggale, nek pancen ora iso wangsulan, nek pancen ora iso mene wangsulan karo Wisanggeni, nek pancen Wisanggeni menika adreng njaluk negara, diparingke. Nek sampean ora trima, minggah teng Mahkamah Konstitusi. Ngaten ora konjur ampia ora wersapen ae dhewe ora konjur kok apa dadi perang apa dadi perang. Ah oh, kula ora cocok dek mate nuwun sewu nggih kula mboten matok. Nek ana sirnane Wisanggeni kula melu lara, nek ana matine Wisanggeni kula melu kelangan. Nek Wisanggeni menika mangke iso ngasorake menungsa sing jeneng Manik-Maninten kula nembe wangsul wonten negari Ngastina. Nek Manik-Maninten iso ngalahke Wisanggeni nuwun sewu nggih selamanipun kula mboten badhe wangsul wonten negari Ngastina. Oh,
kok ngantos mawut-mawut kados mekaten kawontenan negari ing Ngastina. Wonten ing Datulaya, nggir. Lho piyambak boten mangertos. Jebul sareng Kakang Prabu Manik-Manikten paring pangandikan dalam nulisan geni Kakang Prabu Baladewa boten rena inggalih. Inggih. Bawa dono ugi mekaten. Sajaipun boten berkawis wisang geni. Anggenipun dipun wantuni dening Kakang Prabu Manik-Manikten ning berkawis anggen kula. Sampun nampi sumitranipun Kakang Prabu Manik-Manikten. Kakang Prabu Baladewa miwah bawa dono boten cocok tuwin boten matuk miwah boten rujuk. Nanging dipun dem wonten salebeting penggalih. Kula kinten mekaten. Kakang Prabu kados pundi? Yai. Menawi paduka Yai Prabu sampun madhep mantep nampi dhateng wiswanipun ingkang Raka pun Manik-Manikten. Dinten sak mangke kewajiban menapa ing dipun sampiraken dhateng kula kula mboten badhe selak. Sampun malika perkawis wudu brana picis. Nadyan ku kedah wudu nyawa kula aturaken dhateng sang paduka Yai Prabu Ngastina. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Upamiya mekaten kula borongaken babakan wisang geni lan sak anak-anak pendhawa sanesipun. Menawi ingkang Raka mboten saged ngrangket wisang geni, agengipun kula mboten saged mejahi wisang geni. Kula aturi ngelokaken sak dosa kula dhateng para warga utawi kawula sak negari Ngastina. Nggih, matur sembah nuwun. Mangke suruping surya kula mboten saged ngaturaken kuwandanipun ingkang putrapun wisang geni, pralah kula sampun ngantos tinampi pisowan kula wonten negari Ngastina. Sendika ngestaken dawuh pawan wonten dawuh babagan wisang geni dipun rampungi dening Kakang Prabu Manik-Manikten sampeyan sak kurawane jejaga kemawon mbok menawa ingkang ana ing kemarojol saka selo-selaning garu kawula nokno ngestaken dawuh Dimas Hartomarmo wonten timbalan budhanu kang padha sebo jeneng Srasa kundur kedhaton kula nokno para madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Hartomarmo. Purna gatining pananggilan. Sanudra sukundur kedhaton jlok saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadherangan sangganing Puromban Cethi manggung ketanggung Joko Maloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyosri Nararata katinon saking Mandrawa. Kaya tansah sesanti kamulyane.
Jumangka hanggro sesumbar lindu bumi konceng. Ong. Anak Prabu Manik Maninten. Sampeyan metu saka negara Ngastina, lah kok katon kodeng penggalihe. Katon rengu pasuryan mungkir, bapa penemban. Ana dawuhmu apa? Dinten samangke rumaos. Nampi kewajiban ingkang boten enteng saking kadang kula Yayi Prabu Duryudana. Bombonge manah tanpa pepindhan dene kula sampun tinampi menika dados kadang werdanipun Nalindra Ngastina. Tegesipun pengajaping manah kula anggen kula kepengin caket kalian Nalindra Ngastina sampun kelampahan. Iya. Lah sababe apa lah kok dadi katon suntrut guayamu? Inggih dipun sababaken nalika semanten Prabu Duryudana ngawontenaken pasewaken. Wonten ingkang dipun rembak mboten sanes kejawi namung mboten sanes nawala ingkang sampun dipun tampi dening Yayi Prabu Duryudana saking putra Pandhawa ingkang namipun Wisanggeni. Anggenipun badhe njabel negari Ngastina. Sajaipun Wisanggeni menika santri ingkang edapi sebab sak kathahing priyagung negari Ngastina sedaya sami lirep menawi nyumurupi dhateng pun Wisanggeni. Mboten gentos tapak tumuntun Wisanggeni sowan. Nalika semanten jumbuh kalian nawala ingkang sampun tinampi dening Yayi Prabu Duryudana Wisanggeni badhe njabel negari Ngastina. Tumuntun sedaya mboten wonten ingkang wonten wangsulan kalian pun Wisanggeni namung ingkang putra pun Manik Maninten. Ingkang nalika semanten wonten ngawontenaken sayembara. Wisanggeni saged mboyong negari Ngastina wonten saged tugel janganipun Manik Maninten. Ngastina dados kukupanipun Wisanggeni sakadang kadean bapa penebar. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang. Oh. Susuh angin ngendi ngone. Oh. Iyong Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Ya senajan aku durung tau ngerti nyatane nanging pancen kondang ngumandang lancur Pandhawa kuwi sing bebayani ya mung anak Madukara kang aran Wisanggeni kelawan anak Jodipati Ragil ya kuwi Antasena. Sebab wong loro mau pancen dadi wiji ingkang pinilih dening para Jawata nadyan ndugal kuwarisan ora ngerti tata krama ora isa basa ora bisa nggunakake unggah-ungguh. Nanging wong loro mau pancen katresnaning Wang Asih Prana ya Iwang padha weneng. Aja kuwatir nggih. Nadyan ta Wisanggeni kuwi sekti kliwat ukur, kliwat kelawan sak pabat, tak pepadaning wong urip ana ing alam donya nanging tumrap aku ingkang jeneng menungsa. Ingkang kedunungan nyawa kuwi mesti duwe keringkian. Mula ora-orane Wisanggeni ora bisa diasorake, Wisanggeni ora bisa dipateni. Waton sira anak Prabu isih sumanding kelawan bapakmu ya kuwi Kumbara Resi. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembadan? Waduh, waduh, matur nuwun bapak penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten lajeng sak mangke kados pundi? Kumbara Dewa wonten dawuh. Golek ana sing aran Wisanggeni Antasena yen perlu sak kadang kadeane. Rangketen tangane krincungen sikile. Kowe iso mbondo tangan ing Wisanggeni sak sedulur katur marang bapakmu aku Kumbara Resi. Bakal nampa bebunga ingkang sak murwat kelawan lelabuhamu. Nanging yen ta kowe ora bisa nrenggalangi kridhane ing Wisanggeni lan sak kadang kadeane. Aja kuwatir kowe mundura matura marang aku tak tandangane dhewe Wisanggeni. Nun, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ingkang putra pun Kumbara Dewa benjang menapa? Orang kita sambung obor colok lintang mangkato dina kita awat-awati sokon diri gantoro keridamu anakku Kumbara Dewa. Beriki, kita akan jauh berbahan.
Mangkah anggro sesumbar lindo bumi. Lindo bumi kunjeng kumalu do kuntur ketup. Lumembak penyukang kumambang. Tokok wonten jawu. Bilung. Dalem, Bos. Kaget kita timbali. Kaget raos sing manah kula. Nembe tengok-tengok kali Bilung kok kula preso utawa kula semurup pengawinipun sinuwun Prabu Kumbara Dewa. Enten apa pun. Tokok kita kandhani ya, nggih. Iki mau tanpa kanyono-nyono aku entuk kewajiban. Loh, kewajiban apa? Kowe ngerti dhewe. Nggonku budal saka negara Pulo Gedah Kencana nderekake Kanjeng Rama Penemban Kumbara Resi lan Kakang Prabu Manikmaninten. Nggone Kakang Prabu Manikmaninten kepengin suwita marang negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Nggih. Terus ngendikane Kakang Prabu Manikmaninten entuk kewajiban, Gong. Kewajibanipun apa? Merga Ngastina bakal dijabel karo satriya kang aran Wisanggeni. Banjur sinuhun Prabu Manikmaninten nantang karo Wisanggeni gawe sayembara. Sapa sing cilik gedene iso nunggal kuluning Prabu Manikmaninten. Ing kono bakal klakon boyong negara Ngastina. Gok, nun. Aku sing kon mateni Wisanggeni. Aku sing kon ngrangket Wisanggeni. Kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Miturut kowe piye, Gok? Miturut kula wangsul mawon. Bali piye? Bali. Mergo nek sampean nganti wani karo Wisanggeni niku wae ndrawasi, ndrawasi. Sampean sagu. Aku wedi karo bapa begawan Kumbara Resi mulo aku sagu. Lah nek sagu niku dipikir sik. Mergo niki mboten baen-baen. Arepa kula ming batur kula wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Tegese wis kebak pengalaman. Manungsa lumrah nika lemul manungsa daden saka kayangan selagine laire mawon ngosak asik kayangan Wisanggeni laire niku dijiat mergo are dipek karo Dewasrani diuncalke karo Betari Durga tiba ibune nglairke Wisanggeni ibune diboyong Dewasrani Wisanggeni diboyong Betari Durga terus disia-sia cemplungke kawah Candra Dimuka Tengkawah Wisanggeni ora mati diayomi karo Sang Hyang Padawenang. Teng mriku Wisanggeni diwenehi jeneng Bambang Wisanggeni merga niku dadi wisane geni. Terus Sang Hyang Wenang paring dawuh jagat Seksenana Wisanggeni iki bakal dadi kelangenan ulun. Sopo wani karo Wisanggeni padha karo wani panjenengan ulun. Kok apal to? Lah kula lunga krep meruh pentase kok. Niku wis krep dilakokke mbah sampean anggere pas niku micek. Hus. Karo ratu Gustine kok micek-micek ora. Lho nyata kok, Om. Oh, Wisanggeni iki ngono kira ini. Nggih. Terus dopeni karo Semar. Semar yo. Semar niku adine Togok. Lah Togok. Heeh. Ming rupane pancen yo remuk kaya Togok niki. Lho, ora kok Semar kok dadi adimu? Kula kandhani niki mbiyen pancen ya dewa. Niki ya dewa, Semar ya dewa. Ning merga kahanane kaya ngene iki dewa sing malak, dewa sing ora iso petung ya dadine kaya ngaten iki ngunduh wae ing pakarti. Critane piye? Pun, mboten sah diceritake. Critake kok ora sah. Cithik. Ora sah. Men do preso. Ora sah. Pak dugang raimu. Ora usah diceritake. Ya wis. Niku ngonten niku. Jarene bapa Penemban Kumbara Resi Wisanggeni nggawa kanca. Nah, niku saya nyemelangi melih. Mula apike wangsul mawon. Mbangane kula kalih Bilung mengke rekoso golekke silian bandosa. Lho, nggo ngopo? Nggo gotong sampeyan niku. Sebabe si Begawan Kumbara Resi paring dawuh nek Wisanggeni sak kancane anak Pandhawa ngaten. Yo. Nah, niku saya nyemelangi ya, Gob. Oh. Sampeyan rasa ketemu karo Wisanggeni ketemu anak Pandhawa liyane niku sampeyan wis mbok menawa nuwun sewu lho. Almarhum
Oh iso? Ampuh-ampuh kabeh. Dek doyo kabeh. Anak Pandhawa ki neng pira? Sing ketok. Sing ketok mawon, sing sering ngerol. Sing sering dadi lakon. Gatotkaca, Antasena, Antarja, Abimanyu, Wisanggeni. Nek liyane niku ora patek terkenal. Pun kula omong sing terkenal mawon nggih. Irawan, Ataga? Heeh. Niku sing ketok mawon. Niku mawon Digdaya kliwat ukur. Lah kok sampeyan ajeng wani karo Wisanggeni, nek nganti Wisanggeni mengke diwangi sing jeneng Gatotkaca. Wah. Nyemelangi, Bos. Enan iki. Soi, anake Werkudara. Nomor 2. Patutan karo Dewi Arimbi. Lu Gatotkaca babaran Kayangan. Ora anak Pandhawa kok ngendi-endi sing lair ning Kayangan? Cah ampuh kok. Cah ampuh, Bos. Ora kaya sampeyan lair ning Kandang Wedhus. Mandura. Bejo sampeyan dadi ratu niku bejo. Lho, ngoten niku. Niku anak Werkudara nomor 2, lairan Kayangan. Awake diganti wesi kabeh. Mula nek garuk cenesu, awake kaya tembaga. Abang. Nyermomong. Mergo awake ganti wesi kabeh. Lho, tenan iki. Sirae glondongan wesi. Untune gotri. Telapaan seng. Lengen linggis. Delamaan pacul. Weteng ceret. Tenan. Ususe obat nyamuk. Niku Gatotkaca. Mripate Suryakandra. El. Apa? Suryakandra. El. Ah, iya. Ora ditambahi. Ditambahi sak urupe ora entuk to. Mangsane ra. Niku Gatotkaca. Niku anake Werkudara. Antasena iya anake Werkudara. Ragil. Mbokne? Mboten kok takon mbokne barang ajeng napa? Aku iki takon. Dewi urang ayu. Ngoten? Dewi urang ayu. Lah sing barep sapa? Antarja. Niku mbokne jenenge Naga Gini. Naga Gini. Niku mbokne Antarja. Wah, edan tenan. Ampuh-ampuh kabeh, ampuh kabeh. Antarja niku nguasani ula sak donya. Mergo mbahne dewaning ula. Sampeyan lagi dengok-dengok temu ula. Sampeyan lenggan ketemu ula, mlaku ketemu ula. Mongko werna-werna wisane mbebayani. Sing medeni niku nek ketemu ula sendok. Wah, niku medeni. Lho, apa iso? Nggih, ula sendok niku jan nyemelangi. Go goreng ya gelem. Bakmi ya arep. Dus-dusan ya oke. Lho niku ula sendok. Oh, werna-werna ana sing logam, wonten sing plastik. Nek dus-dusan niku biasane plastik niku ora patek berbisa. Ayo. Niku tenan. Togok, nuwun. Ngrungokke omonganmu ora bakal rampung perkarane. Terus tak golek ning Tegal Krusetra. Ning kowe aja adus-adus karo aku. Nggih. Ketemu Wisanggeni sapa wae lancur anak-anak Pandhawa yen panjenengan jabel negara Ngastina. Mungsuhe Prabu Kumbaradewa. Nggih, katos-atos. Wis ben nengke wae lung. Wis ben nengke wae narem mudhar sore mbok wis men nengke wae. Dilikke ngayel ora jamak-jamak. Kandhanane ngayel ora. Wani jabel negara Ngastina. Aku sing bakal njernakke anak-anak Pandhawa. Nggih, katos-atos. Tuna aku kok suwawi. Gusti kula dirakaken yo. Oh,
hitung-hitungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning lamban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono kuwi wis wajibe. Kuwi urip ning lamban dan kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndara mati ora bakal padhang. Sedewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Ya nyuwun mapunten. Muni yo, muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora. Ilang-ilangan dok siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apa ora? Wis ben ilang-ilangan dok siji, ndoke isih loro e kok. Loro kok ora netes-netes. Kok Prabu mriko kendel rumiyin. Mangkel aku Sedewa kok pendak-pendak sing gawe mak perkara iki mesti Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondeli pustaka Jamus Jimat Liwasada. Iya, kula nyuwun pamunten mari paksa mengaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang ngrayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene modal kuwi. Iya, nyuwun pamit Kakang Mas. Yang ambrengeng kati karuna ning kaswase dosa kondo astrat mojo omong longlong lalu mangulati suryo mangrang sang waya omong Werkudara kladuk nggone Siadi paring duka kelawan kadang muragil wis ben yayi yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare nekula Sedewa kuwi adiku kuwalon. Diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung. Malah wani nyentulani rembuk kadang tuwa, jarine kadang tuwa gantine wong tuwa. Kena ngopo malah wani? Wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara. Aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi. Tuman wae to. Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo ben. Wis gedhe tuwa mesti nak bali dhewe engko. Kok Prabu muni lho. Lho tekan kok aku iki tau lunga yo bali dhewe tenan. Merginipun samune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih Kok Prabu. Nanging aku njaluk yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil tak goleane. Aja kuwatir, kowe rasah duwe rasa rasa wasumelak. Pandhawa bakal komplit 5 ora bakal ana ingkang cicir. Koko Prabu, wonten timbalaning ngadhau. Ing mekaten Koko Prabu, sak mangke gandeng Sedewa sampun boten wonten monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Aduh, yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit boyong pusaka pustaka Jamus Limasada. Kusik. Rawing Siadi Ndarawati karo pun Kakang iki bareng. Lah kok bareng karo Kundur kok Siadi Kundur dhewe iki piye?
mangke menawi negari Ndarawati sampun madhang. Kula tumuntun ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kundur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora guru. Mboten. Sawetawis kula trilenggah langkung wonten negari Ngamarta. Yo, manut. Yayi. Kula trimaringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Silaniro ngacomaken astaniro kalih astaniro kalih pisan yang nganti kau magawe obronto yang nganti kau magawe obronto Werkudara. Nggih. Iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Biayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok kuwi pancen kae. Nggih. Tatu ora metu getih e. Dadi rugi ra.
terus kudu sontek. Wah, jaluk Din. Ah, Petro iki mbadarke senengane. Petro dalem Podorarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petro ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Ponokawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Berkamping itu nipun sinuwun Prabu Puntadewa. Wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dua pure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akrapan. We, dhewe kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati, Bagong, mung tata. Modar ora we. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing ape. Pengajrenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Benakno. Pun benak. Wis penak, Gong. Wis. Petruk Kantung Bolong Podorarjo sak praptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng langantaran sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayoga nungun mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Sampeyan gadhi sekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan durung. Sami. Petruk Podorarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan ponokawan. Drama Punapata merah hengson Priyatin Mas Pogong micil Tudah tanpa karyo sangkang renemekan gusti kelong rino sak sekar nyo hong pono kawan. Ana apa dene sira tak timbali malah nangis. Petro matura, ya gene ana lelakon apa ponokawan.
Nuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat. Ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petruk ana apa? Mergi kanan karang kadembel niki peteng. Ya, Gang. Heeh, wong listrike mati. Lah akhire entuk-entukan ratake kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, meneng sik. Engko tak nehi kalodangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Muna entuk dum berdua. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun puntul dewani mboten mireng kabar. Ora Petruk, ndara karo cara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka iki mboten mireng. Ora pono kawan. Pon anten sesasi niki, bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan isi katan. Bapak niku gerah. Pon bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pon bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng riki niki mergo kok anudut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo. Werkudara Kakang Semar loro banget. Wah, Petruk ora wadul ora matur karo pepundhen Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petruk mbok yo sowaning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowano ning pepundhen Pandhawa. Aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep lima. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Ngoten niku. Mula sowan kula mriki wriyo diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saken bapak ndara awi kula dhereke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya, Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping telu lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gak sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumse. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho.
bapaknya kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah terus bapak wis kaya ngono iso ora iso piye-piye nek bapak ngerti sek ngono ya piye arep ngedum warisan kowe mesti malah gareng kae meneh arep cilik ning mecakil kae mesti apa-apa dihaki aku entuk apa aku ki meng wong sarwa ngalae omahe meng manggon ning pawone bapak aku ki ya mesake kok ya kowe njaluk bapak ora tau dikaei Petro dalem mundur sikik mundur kok mundur la ngapae ratu dilungguh sikile ora sori ora sengaja kok ya salahe nang kono lho dhisik aku oh iya ding ampun ten kowe tak jarwani ya Petro nggih yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon lho sebabe mara sawangen kadangku ingkang mapan ana ing pepungkuran iki etungen cacahe pira ditunggu ji ro lu pat mo lho kok 6 iki rasa kaya nang kono tayem ngisru-ngisruhi pikiran kowe minggir rawayahe kok ceniningan nang kono tunggal kalih tiga sekawan utuh jiro lupat lho kok meng bapak terus bapak kok namung sekawan kowe tak kandhani yo Petro nggih kadang utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja lho sebabe mergo didukani kelawan bendaramu Jodipati lah kok iso didukani sebabe apa mergo Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada lah pustaka ajeng dipotok pundi disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati lah kok Sinuwun Ndarawati ora ana Petro ora seru-seru aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petro ratu gendandapan mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang gondheli oh dong kula dodok seling perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa? Sedewa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijawa ngentranti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggondhel niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo bendaramu Jodipati. Dora Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten.
Iya Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane ndelok kudune karo anak-anak ya ngenten niku kok entosena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngenten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula. Momong ndelok kudune kowe cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagiane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndara Werkudara. Iya Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki krungokke ora? Aku turu wae. Mugi ngantukan. Anggere ya nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane ditukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggone pustaka jamu sing Jimat Wisata. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyuwun ngapura, dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh, mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Bagong wong edan karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro, satria iki nek goro cethel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, yo. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora gugu, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora gugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe nang Karang Kadempel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manembae tabri. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Tua kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semana. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra satriya kowe. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nak omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono entuk didom wong loro. Apa-apa kok didom wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Lah ngopo? Aku teratapan. Teratapan, Dik.
Dek. Malah nyanyi. Ayo. Saiki kowe ngejawab. Truk. Hmm. Truk. Hmm. Wang sulana, Truk. Lah piye? Ora padha wani nek ngene. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali. Maju yo klebus. Mundur yo klebus. Lah kowe beda pedomane ora aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Wedhu gang ora. Kersane pripun? Ora sah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara ngapar to kula wujuti. Yo, metu coba. Oke, oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong Kendeli ngene iki kok sebacut nantang ora kaya kowe, kowe iki nantang kok mundur iki ngopo kowe? Nek kaya aku wis kebacut nantang ngene iki soluleh. Bangane kowe karo aku kelangan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti. Metu coba. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jamu Slimasada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndareke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Tomah Jati yen tinimbaran pustaka jamus Miang Jimat Limasada. Aku dadekke seksi supaya melu selane negara Ngamarta. Terus aku matur nang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nang kono wae. Hus. Kuwi gonku. Aku njaluk. Lho. Nenggolo dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trimo. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kewedi karo kowe ya? Nek ndi papane wong Ponto itu, metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njogo. Rajos. Jirih. Ora sakakan gurum tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe. Metu coba legane aku padha. Bagong, Nun. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu kok Koko Prabu? Metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Sing repot rak kono. Wong kene rum siap-siap kok ora yo mangkat yo saiki ndas lek ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Eh aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis ngono apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Kuntur Dewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu on jaba. Sendika ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit. Pamit.
Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Jaluk. Sing ati-ati ning Sambikala. Waduh kok bolak-balik lho omong. Yem aku lunga sih ya. Indinya setakan jauh. Suwe barang ketemu anak kowe. Engkau cipika-cipiki ya jem. Inggi. Ayo kangen no ya. Inggi. WA-mu isi kaya sing wingan itu. Inggi. 081-125-250-375. Aku menghitung-hitungan. Inggi. Kaya dimu kok. Inggi. Ulemu banget. Oh ya josok salin nganggone adimu ya? Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ku nek tonggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Ngku ngarepe dhewe. Aku kena ngene. Nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Mbok bayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujuding kono kawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada ning musuh-musuh Petra sadok rame teng jero gludak-gluduk. Sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mengge ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pundi Ndara Janaka? Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun yang dalam negulah. Iya, bakal saya hati-hati nong ingge. Eh, yana? Ge. Dada. Ingge yang atas-atas. Petron rata kandang ni tuman baik. Terus merno-merno, gaya masalah terus yang neng kampung ki. Adet malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo rada ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Nek mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka ngomatake leke truk. Iso meneng ora? Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngonten mawon nggih ngabari tok. Iya. Jeng ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Puni Ndara Janaka? Iya, sing ati ya. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara Nakula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati, Bagong. Kowe ya, Nak. Nggih, sing ati-ati. Cerewet wae. Tono modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngaten mawon ya sinuwun. Iya, sing ati-ati. Nune nggih mengke ndak Selak Petro malah gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirang ke yang ngatasi Ratu Mandra niku Ratu Degdaya Sekti Kalintang Jaya ning perang kok nganti kalah karo Petro. Iya toh? Iya ngerti nge? Iya ada iya pun nge? Iya Bagong pun nge? Boh peracaturan kok ini harus kerasa ini nah orang nonton gak orang rambu-rambu ya kalau tak mau tukenan sani pun buatan ajeng tengriki buatan ajeng pemat pamit yang tak pemat pamit ya surah di perasaan babar belas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu Lenggah Siriwaka ora nggawa probiya. Waduh. Ndara Janaka? Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Pak. Ndara nek kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas iki malah seneng.
Nek wong tegas ki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, ana nggih. Iya. Eh, wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andoko wono? Nggih. Pangling kali kula iki lho Rabagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek asli sik. Panjenengan menika ngambil dalipun kunduraken. Iki-iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae wae. Nggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna Patih Handaka ngono. Maju kene Dimas jan ngestaken dawuh kok. Kan murungu negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tau Koko Prabu kewarang-waring dawuh menapa tatanan para kawulan wajabala aja ngandeneng kasemyok ing aradan luwe-luwe bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata apa kawan Pandhawa. Nun ngestaken dawuh. Yen pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula lunting dening dawuh Koko Prabu. Budhal nongkang padha sebe ingsun kundur ngedaton. Kawono ngestaken dawuh, nyun pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi nekula. Purna gadining pananggilan. Sanata asa kundur ngedaton jeluk saking gambar ngenapit napit gambaran gading kadherekaken sangganing perombaan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro inggih sami ngambil pacaraning prabon kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking mandra kaya gumebyar busanane